Mbak Sarima. Mriki lho kula niku kan ini tempat matur. Mbak Sarima. Niku gandeng rekan-rekan sampun sami tuwuh. Niku badhe nyuwun pamit. Matur seneng sampun diberkahi. Nggih wonten oseng-oseng wonten ndas sapi. ndas sapi ning teng nggone Blanti. Iki kan ndas karo matur sembah nuwun nggih Pak Timbul sampun berkahi sampun kersa ndak mriki sawontenipun menawi badhe kuntur nderekaken mugi-mugi boten wonten alangan sedaya menapa ing dalem piyambak-piyambak pikantuk rahmat nggih kesehatan. Amin. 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 Mugi nika rezekine Mbak Sarima lancar. Amin.